Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amat ta'rifu lan anapun utawi makrifat. Fal muradu mongko iku utawi perkara kang dikarepake bihi kelawan takrif iku al alamiyatu kang bangsa isim alam wa tamna'u lan nyegah apa al alamiyatu as-surfa ing tanwin ma'a wajnil fi'li ing dalem sertane wazan fi'il ka akmada koyok contone lapat akmada wa yajida lan contone lapat yajida itu wazan fi'il yang mencegah tanwin. Wa ma'al adli lan ing dalem sertane isim pindahan ka umaro koyok contone lapat umaro wa zufaro lan contone lapat zufaro itu namanya adil isim pindahan. Wa ma'at ta'nisi lan ing dalem sertane mu'anas koyok contone lapat tulkata itu taknis. Wa ma'at tarkibil majisi lan ing dalem sertane tarkib majisi contone lapat bakla baka kadro mauta itu namanya tarkib majisi. Wa ma'al alifilan ing dalem sertane tambahan huruf alif wa nuni lan huruf nun ka usmana koyok contone lapat usmana. Lapat usmana itu tambahan huruf alif dan nun. Wa ma'al ujmati lan ing dalem sertane nama ajam contone lapat Ibrahim, Ismail, Iskako ila akhirihi. Kama koyok keterangan saya tikan bakal teko opo emma wabillahi taufik walidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.